Awan-awan dolane lampu to, Rian. Kalau partisi Mas jenenge backdrop TV ada TV. Wah, ada TV ta ki? Apa wi? Kayu jati. Wah, Kayu jati ukurannya 2 meter kali 2 meter. Ada TV nih. Ini lampune Mas. Wih, dhuwure wi kena gada apa wi? Iki kok ya kena ada hiasan to Mas, pot-pot cilik-cilik kena Mas. Oh, iki kembang-kembangan no kae. Lampune iso gonta-ganti warna kuning, warna apa iki? Biru, ungu. Wah, iki suka aku sing ungu ini. Lah iki kan komplit Mas lacine nek akeh full kayu jati Mas lho. Wah, Mas mbok finishing luar dalam berarti ya. Luar dalam Mas, gak usah kuwatir lho. Lah iki apa ki? Iki lho. Oh, iki to Mas. Iki jenenge dudulan Mas. Dudulan piye to? Lho, dibuka ngene. Carane dudul nggae kaca transparan di hiasan. Oh, enggak ada boneka-boneka ngono kae. Nek engko enggak ada apa ya tas-tas yo kene. Ngono wi rega piro? Regane halah-halah murah, Mas. Murah ki piro? Ngene lho. Ini 5 juta. Oh, tak kira 500 diangkrekane iki. iki. Kalau 5 juta wis gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah, daerah istimewa Jakarta dan Madura. COD apa ora? COD setelah barang sampai cek sik lagi bayar. Bah, seneng nek bakul niki. Lah, wi lho, seneng aku. Nek sik to aku ki seri iki, tapi biasanya tonggoku ki merinan nek pengen piye? Nek pengen wis gak sarene sampean ki stondang goleki nang bio profil wis ana nomor WA aku nang bawah foto profil mbok delete ngono ae. Diduliti tok ya? Iya, langsung terhubung karo aku, langsung tak ACC. Bah, jan gampang. Wis ngono ae Mas, 5 juta full kayu jati, ada TV nggih. Matur sembah nuwun.